kula dilebena ing sawiring sakamardikan ngidhep anggenipun eca wawan pangandikan panjenengan sedaya nun inggih aurat mundhidhaipun saking para panawung krida kula ingkang kapiji kinen ngandharaken lumampahing adicara upacara birul walidin utawi penyadranan ing dusun Karangkobek. Wondene rencaning adicara ingkang badhe anggen titik laksana adicara ing medal siang punika nunjuk kadhi ingkang badhe katur mekaten. Adicara ingkang rut bisa nunjuk pambuka. Kalajengaken adicara rut kali nunjuk kumandhanging pustaka suci Al-Qur'an. Kalajengaken adicara rut tiga nunjuk imbal wacana ingkang sepisan imbal wacana saking kadang panawung krida imbal wacana ingkang urut kalih nggih saking pemerintah desa kalajengaken adicara sekawan nggih mawi dadul hasanah paripurane adicara ing wedal siang punika nggih wosan tahlil mongkaten rantaman ing adicara ing sampun rinancik rinantem rinumpa dening sedaya para panawung krida mugi wonten keparingipun adicara tumuli kula adhi. Kinarya pambuka sumangga kula dherekaken kanthi wasan kumpul kitab. Diridhoi Ta'ala wali sapa ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidillahi la ilaha illallah. Papan ingkung dipun sediakan. Menika sedikit perubahan saking masukan masyarakat kita terima dan kita olah. Alhamdulillah ini ada sedikit perubahan. Mangke lebar bakdonya dan punika insyaallah kurang lebih ngempal lagi tokoh dan masyarakat untuk evaluasi kegiatan penyadrinya sing kirang ditambahi sing empun sae dipun lajengaken. Mekaten saking kula mewakili sedaya kadang panawung kita wonten salebet anggenipun kawula matur kawula nyuwun ampun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sepuh, pinisepuh, para pepundhen ingkang kinabekten, dhateng para bapak-bapak ngalim, bapak kiai, rinampun dhateng bapak kiai Tasdik Mudofa, bapak kiai
dhewe sementara awake dhewe iki mati. Berarti ya susah teng mriko. Bapak Ibu panjenengan ingkang sampun sedo sakniki niki nek cara we'll be right back.